romantis ambung kumantil ing patu ing netro. Mas katresnanku babasane kang bisa tinuku cunduk lan prasetyaku tak kurbanake jiwa lan ragaku. Saben dino mung ngalamun jroning sepi sepi samun amung tansah katulung wewayangan kuduh nimas wong ayu. Katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanku. Kata rupiah
sarakata pro cikar popro jaran berlemas cikar popro kang emas jaran tembatel nopro pato kang emas jaran enjonde kang emas jaranin jundil nubro patok kang emas jaranin batil sara kata krupiak sara kata bro kopo opo owe ancope mong mapure ngewokake ngalor ngidul ngetan paling ngulon mrono mrene mong sak paran-paran bok yo menclok taan cope mentas menclok klekra bandar mapur kelebar mentok mentok tak kandani mong lakumu angisini sini mbok yo ojo ondo kandang bae enak-enak ngoro ora nyambut gawe mentok mentok mong lakumu meka meka gawe guyu Run!
apa pancen teko mbok balok janur perik usata ingkang nandang boyo. Thank you.
ireng ireng mantare kanjeng kebawarene tak sepirane yang tak senang deh aja mong mandang boleh ono nomor HPN-ne mong jalai sing rapi soku te yo iya yo Surabaya, eh daya, eh tak
teka kelar no kloso klasane beda tambalan cerita ongke ongke ulan datari ongke ongke ulan datari gunung kita kulan ketiri kulan ketiri daya teka kelar no kloso klasane beda tambalan cerita. Kapal layar negari Cina, kapal layar negari Cina. Kita berlayar di Surabaya, di Surabaya. Gelengan
rambo kanya idamanku tansah katon esemu maratiku rasane atiku ayo iyo iya iye yen ngene ta tene aku kudu melu derekake rama lan ibuku muleh nyang desaku kesanmu welekku aku layune retete soprandene si teci ngecece saya suwe saya banter pangapule si teci bos kapepet sekore banter layune Terima kasih.
jaran teci cingkra-cingkra iwi-iwi jaran kore ngalan trepenter playune retete sopradene ziteci ece-ece saya suwe saya banter mangapule si teci wos kapepet sekure banter playune. Pagar bambu ning ring tinju. Os, ai. Thank you.
ประมาณประมาณฮอบปวรตานเนกตาลาJalan akeh pati mati kena apa mati pinedhang lekan heng caca terus sing keke akari raga badan kari lo minte Thank you.
selamat bus katon tejani yen kok berkatan mancarang aduh berakane sinawa sani kalingan kodong sak lembar limas kaya bos koncatan rasa sangat dengan teko sama rasa apa? Si Rita. Ya pripun Mas? Bapak-bapak sepisan sampun kapiarso. Nyawiji kalian kanca-kanca turangga sakti, Kang Mijil saking dusun Dinginan, Sumber Harjo Plambanan Sleman. Menika wonten mriki nuwuni dawuh ingkang hamengku gati kanca-kanca organisasi pemuda-pemudi Sora Gedhug Kidul RW 36. Cih, menika wonten adicara ulang tahun OPPS ingkang kaping 19. Leres nggih, Pak? Alhamdulillah. Aku suwe ra dijak dingin, dinginan. Saiki disane aku. Iki ketulung mergo OPPS lho iki jarine OPPS jaluke Mas Kusdi ngono ta. Ya menang no aku kok ya. Nggih, Kak kelas ngaken monggo kita. Bacaan ni sarwo asri serupat deku tansa kewur emang kuslumat kampung kawes berarti se Joketane
seminggu jiwat gawe sengsem kamulan busana. Kancadam rene ya iki lo jaranan Jawa segera jogetani nyoto anyang semakin ra ketinggalan uga ake kreasine turangga sakti nyoto edah jogetani. Iyo iyo kondur atur poro konco atur pambagyo dumateng poro rawuh sedaya matur nuwun awiting rawuhnya wonten ing kempalan dinten punika Gusti Allah Kang Maha Kuwasa kersa paring widodo.